Tole cai nak cai tole cai ci untung cari banyak doke bajol kari siji tole cai nak cai tole cai ci untung cari banyak doke bajol kari siji gula jawa rasane legi kripik minjong dipangan nasu arep mulya kudu marsuki buta ijo aja dikuku. Doke bajol kari siji tole cai nak cai tole cai ci untung cari banyak doke bajol kari siji abang-abang gendera landong ngetan site kuburan mayit kambi abang gotong gamotong bedak bubur gegolek duwe. Doke bajol kari siji Bakupang omai dorong wetan kulon ake segorong nyambut gawe ojo sembrono go muda uripe sorong doke bajol kari siji tole cai nak cai tole cai ci untung cari banyak doke bajol kari siji abang-abang gendera landong setan side kuburan mayit ambi abang gotong gamotong bedak bubur gegolek duit. Doke bajol kari siji tole cai nak cai tole cai ci untung cari banyak doke bajol kari siji gula jawa rasane legi kripik minjong dipangan nasu arep mulya kudu marsuki buta ijo aja dikuku. Mak Endang lagi, orang saya mau Mak. Selamat malam, ketemu lagi dengan kita Bramo Kadi ya Pak Teguh ya. Bramo Kadi, Rudi rumah Endang tadi saya. Kenapa toh? Roy barang kok barang, wae bagaimana wah, kayak butuhe rapo. Guh, mangkate udan deres ora terang-terang, atine ngenes kok ora ilang-ilang. Ayo padha ya. Temanggung udane deres dhuwur diambung sing ngisor teles wong iki grimisan. Wek sapa, Guh? Ape Mak Endang. Oh, jajal. Ngumes. Guh, bedane Mak Endang karo sound system apa, Guh? Wah, nek sound system diragati. Mereka jare diragati. Diragati saya ape? Oh. Mak Endang ngragati. Nek Endang, Mak Endang mah ngragati anak-anake.
bengi 100.000 e. Ya. Mengko mampir ora? Mengko Endang mampir di- maem ora? Mak Endang diragati dipek anake. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Masih aja apa dipekek. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, pekek kabeh kene kok. Sapa? Aku gak baleni aku. Wong nang swarga dalan dhewe-dhewe kok. Iki acarane apa? Acarane apa iki? Oh, Ayo. aku mau krungu. Mbak-mbak Apa? mau. Kowe iki Ndang. Mak Ida ra gak iso omong mau oleh omong kokean. Sing ngomong sapa? Kowe Kalau acara diwaca kan lho. Pantai Ro. Sapa? Ate kalak nyokol. Halo. Halal bihalal dan pengukuhan pengurus Antero masa bakti 2025 2030. Antero ki kowe iki lebok toples kae iki. Antari ya. Antari. Oh, Antero. Aku nek kowe toples ku Antero. Mbak Antero kepanjangannya napa? Apa? Oh, anak turunan Gropo. Anak turuning ropoh. Muga-muga warga Gropo paring ana bagas waras, selamat paring ana panjang umur. Amin. Kowe golek rezeki paring gampang. Amin. Lapangan kene iki sesuk ditanduri pari. Ajemek yang mlebu iki mau. Nek tanduri gedang iki kleru, bonggol. Nek gedang garek ngomek crit kok ya. Pak Go. Yun. Ya ora lali diucapke selamat. Lah wis. Selamat. Ngeh napa ta kowe ngesi napa selamat durung rampung le omong kok. Selamat Idul Fitri. Selamat Idul Yo Fitri, kok. sawalan kok. Aku gak selamat itu durung rampung kok diguyuhi ae. Guyung lucu kok rupamu kok. Nggih, diucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Minal aidin wal faizin. Ayo, Mbok De ngaturake sungkem, Mbok De dodok kula inceng. Apa nih? Eh? Toplese maksudnya. Ayo isine iki apa wae ngono, karo apa wae. Yo saiki bengi iki ramekke engko ae subuh nek kene iki yakin mau Mas apa kae Pak Lurah apa sapa wae. Aman kene iki. Wah, tak reketi subuh nek gelem awake aku ngono. Sapa? Nek kau dhewe bapak Pak Lurah, bapak aku wae amplope. Aduh mesti dhewe kono nek arep anu. Pas genep iki mau. Siap. Yalah, kono. Mbak, toko cekel kubur nang ngisor kuwi oleh kok, Mbak. Gasmu kubur. Peken. Masa aku geleng kok kubur. Wah, dengan aduh sistem saka ngendi iki ending iki. Coba tak jak iki. Jajal junjung. Junjung. Mendem. Kok muni ending? Kae napa Pak Topik iki keling ngene iki agune apa dijangketi apa? Ngelmu iku mesti. Wah, ora. Apa? Ayo, Bro. Ana apa? Ayo pro konco ngaweruwana kuning Islam rukun Islam yo iku lima sahadat loro rukun kesiji bisa sira kelawan ngaji rukun
Karimba. Wah, arek nanggap Karimba ya iso. Iki selawatan ya iso. Iki ndadu jadul ya ana. Ya ana. Wah, kowe Karimba komplit. Berarti kok iki bayi jadul barang. Sapa? Wah, aku jadul gawe Pak Topik ya, ndadu jadul ya iso. Iso. Ayo. Arek apa? Mas Hiro iki selawatan iso. Naji oh iki ngerti. Nek iki. Nyadong. Iki. Iya apa? Wah, iki kok kimcil. Sing doyan kimcil kok ngono ki ya sapa? Wah, nek saka mburi yakin gawe banget di. Api. Api. Saka ngarep. Api saka mburi ta, Go? Oh, Nek saka ngarep, Go. rambutnya halus. Heeh, saka ngarep. Wah, raine ngarep kok kokok. Ngono-ngono kowe cinta kok. Sapa? Kowe. Aku ra medan ki kepepet lho yakin. Nang arepe sing iki, tak ngene, wih dodolan saka ngendi kok. Jebule. Kok demes aku ngono. Ah tak tarik nang lapangan tenis kae to, jebule. Kono ususe aku ngono. Ono to lalinge. Go. Ngene-ngene iki yo ana sing terpesona karo Mak Ayo. Endang. Wakeh. Oke. Akeh. Sing matane katarak. Wong itu tahu dicaur petis. Cakep. Ketoke ayu kok nggih mbok linggis. Kok apa, Mak? Wah, yakin. Delok to linggise gen celumbat iso ora? Selbaten Dang, selbaten. Wah, yakin diselbat apa Dang? Wong anake gek cilik-cilik kok. Yo wis, siap Ayo kene. Praga. Saiki golek ngelmu. Oh ya. Yo, cocok. Ngelmu iku Ngelmu iku ayu kaya widodari. Urip mulya mulya kaya dokasawari. Urip mulya mulya kaya dokasawari. Yen dene catur rendane ramari-mari. Yen dene turun moga swarga moga mori. Yen dene turun moga swarga moga mori. Ngelmu iku ayu kaya widodari. Urip mulya mulya kaya dokasawari. Urip mulya mulya kaya dokasawari. Yen dene catur rendane ramari-mari. Yen dene turun moga swarga moga mori. Yen dene turun moga swarga moga mori. Jados. Hei. Mas Apa? Irul, gelo, ana kakangmu. Sapa? Iki wingi bar payu. Payu apane? Alah, nang alun-alun gelo. Sing endi to? Tugune didelro iki. Payu po. Alah, yakin wingi bodo wingi nyebarke dhuwit akeh banget kok. Ke, Nah, apa tak? dadapke rono ya, Go ya. Nanti. Dadapke rono, ngono nanti rono. Ayo. Woi. Ngarepke sangkrah, gerak. Apa? Sangkrah. Sakra. Kuwi. Go. Dun. Kok iki sentimen apa piye? Mubengi sing dijak nang pring surat udu iki to? Audu. Heeh. Kok iki sing dijak mening-mening saiki? Amen ini sing bumi. Nom-nom kabeh. Ora sing Sing bumi. tuwek ming kowe. Alah. Nek ya ada gaul. Teklek nang krikilan. Apa? Wis tuwek betakilan. Dapurmu. Ayo tek ilang matane. Apa? Nyekek raeling kancane. Buak-buak napa to kuwi? Hei. Wah, rondo-rondo kok dokter kabeh. Duh selamat yo. Dokter apa, Grut? Iki nek badok banter. Badoke santer jare kae. Wah. Sop tak kok balangke. Yo tak wae lagu ya, Go. Dun, Ki mubeng-mubeng ya. anek mumet apa ora? Aja. Oh ya aja mumet. Aja yo. Ya. Yo. Yo, goyang sampai subuh. Janjane iki mau salah sapa? Salahmu dhewe. Kok nganti sliramu megatake tresna? Ora nyono atiku gong
yen saiki uripku banget nelongso. Pantun go Mas Han iki. Ya. Wono sapa dalane alus. Rasah ngoyo Mas Han durung mesti dheke tulus. Rungokke Han. Rungokke. Remuk. Mlaku kalon kepethuk uler. Kathokmu kombor go ngesak lemper. Mlaku ngidul kok nyikut dengkul, kathokmu ciut lempere brenjol. Nah ora. Cangkemmu Yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya rinujit rujit jroning atiku jaman biyen-biyene aku katono apa saikine aku iki katon apa sokono sliramu nanti prasetyo susah dilakoni kanthi lilo kurang ira yen sliramu citroni kala ngomong dile karo priya liya Jen-jene iki mau salah sapa? Salahmu Kok ati sliramu mangkatake dosa? Orang nyoto atiku uga orang ira yen saiki nelongso Dong wong ayu kubrek sliramu Ojo teko welas putra putriku Aku ora kuno apa turku jiwa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa
ageng dalu sektor Purworejo Utara kalih ibu-ibu rempong. Iya lah. Karo sapa iki kok Kimcil? Kimcil meneh. Untung. Wah, Kuwi ngarep. ibu-ibu cacat. Lah kok cacat piye to? Bakule dawet. Kuwi bakul angkringan aku ngerti kuwi, Go. Iki Heeh, kuwi bakul gorengan statusnya gorengan ready ngono kae. ning aku mau esuk mau weruh bakul tahu susur. Ah ya kuwi gorengan kuwi malah. Oh, Siji bakul sego goreng. sisi kebut cokol. Halah. Go. Dun. Gembuse cokol digawa ora? Wah, gawa. Wong teko. Teko. Ya Pak iki. Aduh, Bapak, gerak. Dor. Kabeh cilik ra manlong mesti. Ayo. Aduh. Nondak suka garut tak iki. Wis. Ada berbalik gerak. Maju satu langkah gerak. Maju pokok ora jamak kowe iki. Nyok mangkat yo. Wajib ngain lanang wadon. Wajib inalah nang wadon luru ilmu. Wajib inalah nang wadon luru ilmu. Ojo liran yen durung rusak bodohmu. Ojo liran yen durung rusak bodohmu. Wajib kainlah wadon ilmu. Wajib kainlah wadon luru ilmu. Ojo liran yen durung rusak bodohmu. Ojo liran yen durung rusak bodohmu. Robiku asale agawe wana. Agawe wana. Robiku asale agawe wana. Agawe wana. Kita mong sunan, kita mong sunan, tulungi maring sembahyang. Maring sembahyang. Kita mong sunan, tulungi maring sembahyang, tulungi maring sembahyang. Biku asale agawe wana. Robiku asale agawe wana. Agawe wana. Kita mong sunah, tulungi maring sembahyang. Maring sembahyang. Kita mong sunah, tulungi maring sembahyang, tulungi maring sembahyang. Alah. Kowe napa to? Napa? Aku iki lara untune kok ngadeg ben. Asline gak tutu ndro. Berarti kowe padha mak endang kowe. Ayo. Napa, Pak? Sedikit kata-kata pada malam hari. Apa meneh kok ninggung Kaya atiku. kok lara untu ngono lho. Nek ninggung aku rumah edang rasa makat jang besok. Tenang. Nah aku ora go. Kowe apik go. Ming tak eling-eling saka endang ki status WA status Yo, nang kata-katane padha aku rumah endang to nggih tak jejak. ora mbiyen kene mending mencintai bojone wong ora konangan daripada mencintai bojone dhewe tapi disia-siakan. Wah. Status endang lho kuwi. Waduh iki. Cangkemmu kowe jer kowe. Kowe nyinggung aku kowe. Oh, Lakmu kuwi. Rungokke, berarti endang nyinggung kowe. Oh kuwi. Gore ora statusnya ora wingi. Ora Lek kuwi. Ya lek kuwi lek nyinggung kuwi kok. Alah ping edang ora Hei, gak. pas nyetatus kuwi disembunyikan. Oh, disembunyikan. Ora ngerti. Ane ora kok saiki. Piye? Burung pipit mangkat jodong. Cakep. Minta duit dong. Duit ya duit. Burung kecepit ngono kae. Wis to, no go. Ayo ngarep wis sak meneh. Mulai tak pol-polke nang kene gak mbok ngasih subah ora apa-apa. Kowe dhewe go. Ah dhewe sing penting genep ora apa-apa. Los sing penting. Oke, saiki Mak Endang nyanyi. Sik. Goleki nada banci. Ya. Ma endang solerang, ma endang
kewer. Lagunya apa tadi? Ah rada gesang. Tapuk lambemu. Irawan aku Apa kuwi? ora doyan. Menyan aku nyok doyan. Nyok dadi. Si, ora ketemu, golek ini ada banci mesti ora ketemu. Atau ngomong. Ya. Saya adem ya. Ya iki kanggo nom-noman kabeh. Semangat ya mencari duitnya karena Apa? hati wanita itu seperti bank. Tidak akan berbunga jika tidak ada saldonya. Wong wedok ya ngono, ora ana duwite tetep ra guyu. Ana wae wong wedok ana diradite guyu. Ha iki buriku iki kok. Ale kentir. Aku ora doyan mangan. Emang obat. Yen wangi turu tansah krisingan. Aku lek jodoh. Wetan di mantek sepasar kau wis bekapan. Butuh aku kau
sugeng Pak Lurah kae Pak Lurah Gondrong. Muga-muga paring ana baswara selamat ya Pak Lurah. Mak Endang ya muga-muga paring jejeg imane. Go. Dut, Tapi nak Pak Lurah nak nong kene ya anteng go. anteng. Tidak, Boh. Kok iso anteng nih kira? Ayo ngomong wargane nak malah. Ora, aku ngerti le anteng. Piye? Wah, wingi bar Pak Lurah ki nang daleme wur-wur saiki nang kene tok peteng. Ya, ada pada gerak. Mafailatun, mafailatun, mafai. Mafailatun mafailatun mafai. Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun mafailatun mafai. Assalamu alayka alayka ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun mafailatun mafai. Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun mafailatun mafai. Assalamu alayka alayka ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun mafailatun mafai. Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun mafailatun mafai. Assalamu alayka alayka ya minal anbiya ilaihi. Ya Irfani ronce-ronce kembang. Kembange mubiar-mubiar kanginan. Kata-katanya apa begini kowe? Bose ambiar. Ya Irfani ruce-ruce kembang. Wong ini mubiar-mubiar gumilang. Ojo siro mega-mego. Miturut dawuhe pangeran. Ya Irfani ronce-ronce kembang. Mubiar-mubiar kemilan. Ojo sira mega-mego. Diturut dawuhe pangeran. Monggo tidak ingkang sekedar. Urip diro ing alam dunya. Kuwi ora kerasa maya. Ya Irfani ronce-ronce kembang. Mubiar-mubiar kemilan. Ojo sira mega-mego. Diturut dawuhe pangeran. Ya Irfani ruce-ruce kembang. Wong ini mubiar-mubiar gumilang. Ojo sira mega-mego. Miturut dawuhe pangeran. Monggo suka ingkang sekeca urip dina ing dalam donya urip dina kena sumaya. Deal. Saiki pemuda tak ganti. Kene pemudane kompak kabeh. Nah, saiki maju gak. Sarinandi putri Sarinandi. Sarinandi
rasa demit kok iki. Selamat malam Pak Lurah Saman hadir pada malam hari ini. Mangke bar iki sambutan ya Pak. Ora Pak Lurah kok nyanyi wae. Ayo penyanyi galo-galo apa-apa. Gala-gala, Eh? galo-galo. Iki galo Pak Lurah ngono iki ambakane. Yo titingke go. Oh sik, tutang-tutang. Pak Lurah iki bar kudu saka Mekah. Wes. Saya kok ndongani karo anu. Yo Pak Lurah. Barang kuwi mriki. Oh baru berapa Pak? Ya itu pedongane mes sekali bae melatah lancar meleh kok. Jare ngene go. Apa? Selikur dino apa 40 dino bali saka Mekah. Dongane iki seh mabur. Wis mati kok wingi sore kok. Heeh. Kok Pak Lurah kok Pak. Dongake Sekarimba sukses. Mangke kok Pak Lancar. Lurah. Tanggapane akeh Pak. Ah iya kok wis kudu. Wis. Saiki bae to, Rul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rindu takkan layu, Wah, masuk. salam sayang takkan hilang. Yang saya hormati Bapak Kapolsek beserta jajaran, Bapak Danramil beserta anggota, dan tidak lupa Bapak Perangkat Desa Romo, dan yang paling utama sahabat-sahabat saya dari Sekar Rimbanya Indonesia, dan hadirin penonton dari berbagai penjuru, baik dari ujung barat Wonosobo sampai ujung timur Magelang. Selamat malam Roboh. Dan tidak lupa keluarga besar Antero, anak turune wong Roboh. Dan Bapak Ketua beserta jajaran pengurus dan teman-teman pansus dan semua anggota. Terima kasih bahwa malam hari ini adalah dalam suasana fitri, masih suasana lebaran. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Tentunya pada malam hari ini Antero mengadakan hiburan dalam rangka pengukuhan dan pelantikan organisasi Antero masa jabatan 2025-2030. Mudah-mudahan Antero dalam mengembankan tugas selalu amanah dan mengedepankan rakyat. Amin. Dan selalu bersinergi dengan pemerintahan tentunya untuk menjaga keutuhan NKRI. Dan kepada hadirin penonton, tentunya saya yakin bahwa panjenengan adalah pecinta Sekarimba sejati. Dan tentunya akan mengawal acara ini sampai paripurna nanti. Mohon kerjasamanya, bahwa panjenengan adalah sahabat-sahabat saya yang tentunya hadir di sini untuk reuni atau jembatan silaturahmi. Betul? Dan saya yakin Sekarimba adalah menjadi agenda tahunan kami. Mantap. Ojo larang-larang. Yo, tepuk tangannya untuk Antero. Kurang keras, Antero. Dan sekali lagi kami aturkan banyak terima kasih kepada para pendukung, baik audio sound system dan lighting lampunya yang sangat luar biasa pada malam hari ini membersamai acara ini. Dan mudah-mudahan sesuai dengan
permintaan. Mudah-mudahan Sekariba selalu dicintai oleh masyarakat dan laris tentunya. Semakin banyak job, laris manis Tanjung Kimpul, Sekariba laris duitnya ngumpul. Dan sekali lagi kami ucapkan untuk teman-teman sahabat-sahabat saya dari Pagar, dari Magelang, Padansari, Radusari, dan tidak bisa kita sebutkan. Yang penting kita jaga keamanan, kita happy bersama. Sekariba tanpa goyang bagaikan sayur tanpa garam. Cocok. Nah, kalau berpantun saya kalah dengan yang punya Sekariba. Tentunya saya mewakili keluarga besar Antero mengucapkan terima kasih atas kehadirannya dan partisipasinya. Kita tunjukkan bahwa di sini adalah pecinta Sekariba dan jaga keamanan. Bagi kami, Roboh Antero, keamanan adalah harga mati. Dan di sini saya yakin panjenengan semua bagian daripada Sekariba dan bagian daripada saudara-saudara Antero. Kiranya hanya itu yang bisa saya sampaikan. Sekali lagi mohon maaf bila kekurangan Antero dalam menyambut panjenengan semua. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cekak aos soho murakabi. Munggah atur pangandikanipun saking Bapak Lurah Saman. Aku ra iso ki omongane kaya MC, Mas. Yakin. Kok zamane Aca Borobudur kae, gandem marem. Ya wis. Cocok. Jep. Yo,
asririna ing awang-awang hanek sendi prasampaning ati hamung sira juwita kang tak tresnani sinurung ing pamuji ubayane datan bali jadi labuh tresna akeh ing rubeta banyuwunku gugung ing prasetya senadyan nyobrang samudra hakti setyaku ora bakal selicati senadyan munggah bujuke ngarga tresna ora bakal sirna sakehing rupita kang tumeka sirna awit kadene rasa tresna sinau kidung asmara nala setya tumeka ocating nyawa Duh, bumi bobok angkasa, kakang kawah adi hari-hari. Nini among kaki among, sing ngomong jiwa ragaku. Tulung ewang-ewang ono, ono ing tatah kropo iki. Weno keselamatan kanggo awak-awakku. Saking kersaning Gusti Allah. bukan wong maneh sembarang jarom
selendang sutra tapi jarum wong manis selendang sutra. Senyum bukan wong manis sembarang senyum. Senyum bukan wong manis sembarang senyum. Tapi senyum wong manis mengandung cinta. Tapi senyum wong manis mengandung cinta. Jangan nulis wong manis di atas kaca. Jangan nulis wong manis di atas kaca. Kalau nulis wong manis di atas meja. Kalau nulis wong manis di atas meja. Kowe kok ora melu dadi sisan go? Kowe dadi danyang ngendi kowe? Kowe dong. Ora. Ora. Ngerti, Mbak? Halo, Mbak. Sobat go. Yo maju. Maju Bu. Kowe iki Sri Kandine Antero. Sri Kandinya Antero. Hei, izin ro bojone sik. Hei kae. Ayo kae garwane Dewanto. Yo go, ditata sik go.
Jak baris, jak baris. Oh, dites mentale go. Wah, Nih, sampingnya Teguh adalah ketua Serikan Dinya Antero. iya. Yo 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 yo. Yo, iyo, Antero. Iyo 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 iyo. Satu dua. Kami ucapkan assalamualaikum di setiap pada pertemuan dan jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Kami ucapkan assalamualaikum di setiap pada pertemuan dan jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo yo. Yo, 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 yo. Kami ucapkan assalamualaikum di setiap pada pertemuan dan jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Kami ucapkan assalamualaikum di setiap pada pertemuan dan jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, yo, yo. Luar biasa go. Mari go. Mas aku ibu-ibu kene kentir melu kentir iki. Ajogat-jogat kabeh. Walah, tak tukang ibu ibu paring salah selamat paring panjang umur ya Bu ya. Ah, nek mau anak putu. Si semua ora gelem ya juragane lobis mau. Isin, Pak. Tambah meneng. Ah siap. Yo ning ana kene iki delehke. Yo. Hanya. Ya, Ya, dados Mas Sirul monggo, Mas Najib, Mas Jabir, Nggih. diteruske yo. Mak Endang pamitan sik. Mak Endang. Anjal pamit kok pamitan dhewe Mak Endang. Pak Lurah kok meneng bae yo Dang yo. Biasane kan wis-wis ngono Mak Endang. Pak Lurah kene nembe masuk ngain. Kondur saking Mekah ayo rodok. Mumet. Iki lar di masyarakat iki kepiye men padha dene kok Pak Lurah men padha dene lancar golek dalan sing apik iki mumet. Wis dah. Nek ame golek maksiate gampang. Wis. Tuku ciwe. Wah. Yo. Ninja makatan sesuatu adalah kekucikan saking kadang-kadang sekali Mbak Indonesia sinang goyong kadang-kadang beramai tadi. Yang berbilang belosak kata marak suan kata lepat telah kirang estunya no mengering sisa mutro bangaksami. Suka ngamreksani itu mungkin paripurna ning basukatan. Mas Kupat Najib. janure tuwa menawi lepat nyuwun pangapura. Ya, monggo Mas Jabir, Mas Irul.